alatnya ditarik, gak iso lek gak dirempesi. Akses penaruhan ate nang arah mlebu pakai saji gak iso mancet total. Diko roboh. Akeh wit roboh, perapatan Bangsri roboh, wit gede sebelah roboh. Mlebu roboh, total wit sementara sekitar ada 10. Akses macet, gak iso lapo-lapo. Ngarep oma, trotol. Ayo masku. Trotol kape macet, koyo ngono akeh sing pedot. Oh. Etan kulon robo kabeh. Robo kabeh lur. Aja liwat perapatan Bang Sri rek, masih ngetan. Jalan terputus. Wit roboh. Pas ngarepe omahku. Satu